mlebet setinggil Binaturata. Kula mangertos bilih Koko Prabu kumriyang saking Jumantara. Wonten menapa Koko Prabu? Oh, pancen bener sing jenenge garwa kuwi ya pancen sok ngono. Sak mangsa-mangsa kaku iki nemu beda mesti krasa penggali. Nek pancen tresnane iki temenan nek ora ngono. Bisa kelakon jengkare kakung mah-mahane dadi suka penggali. Ya ora. Ora mukal yen Mbak Ayumu mengkono ngendikane. Jalaran pun Kakang ana kraton Ngastina ketemu bebaya. Ora ngira yen pepanggihan kraton Ngastina iku ana pendhitane sing aran Sidara Wirapa pengakune saka Pertapan Arga Kencana. Dheweke saku bakal nggayuhake wayu Tirta Widaya Jati. Nanging sranane kudu mateni Purunanku Abimanyu ya senajan to wong sing ora weruh ning kupinge krungu senajan wong sing tuli karnane peningale uninga. Yen saknyatane iku Purunanku, Gri. Malah gawe pasemon sing nuwake gempung penggalipun Kakang. Watak pun Kakang ora sranta tak larak tekan jaba. Dadi Pancakara lah kok dibelani karo anake murid sing nembe Pancakara marang pun Kakang iki mau. Pengakune Prabu Dewratmuka. Iya. Sakmenika wonten pundi? Bungah merga pun Kakang ke Taman Kemanden Kontal kaya katiping angin. Nuwun sewu. Upami ingkang rayi mbantu Koko Prabu menapa kepareng. Oh, tak lilani. Yen pancen Dimas tresna marang pun Kakang coba jajal pethukna Yai segeca lenggah mrisani mangke kula tandangane. Pandang tikel risang kadalarung Yekata. Yekata risang pinarwasa gumregut ing ayuda. Sopo ngadepake karo aku? Apa kowe ingkang jejuluk Prabu Dewratmuka? Dasar nyoto, kowe sapa? Kadange Taruna Koko Prabu Ngawangga, putra Pesta Pralaya, aku Jayarata. Aja bungah-bungah. Sakwise pinter ngundurake Koko Prabu. Orang gebok koncane Koko Prabu kepengin jajal kadigdayan kanuragan. Ayo Jayarata tanding ngono. Apa? Yen kena tak pringgake becik aja melu-melu. Awit sumbering keluputan iku ana kadang werda Prabu Basukarna. Yen kowe melu-melu padha karo nggege mangsa ngemping lorong nggege pati. Mingkari bejo aku, apa kowe bejo aku, kowe sing mati yen bejo kowe aku kang masih kapraya. Tak tebyak diadem ora mutah ludak sembah dlamam bentet siramu. Hati kau
Yes. Out. Out. Wah. Out. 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 Wah. Out. Wah. Out. Out. Right, yes. Kowe ngeblegi aku ta, Gak? Nggih, Panembahan. Mboten nginten lah kula niki mboten melu napa-napa. Ditendang kalih Jayarata. Aku ya iya. Oh, aku diantemi. Dibanting arep males mah kleru ngeplak gundulku dhewe. Banjur tendang tiba kene. Ngono ki sok tok blegi. Ning rak mboten duka. Ora dadi apa? Mergo kabeh ora jarak. Ya apa? Awit kowe karo aku antarane kowe wong lemu aku wong cilik. Wis manunggal dadi siji. Paribasan segelas dombe wong loro. Nggih syukur nek longgar. Menika wau naminipun Jayarata. Nggih, nggih. Jayarata menika adine Kerna. Nanging adi angkat. Piyambakipun rak putra Ratu Pestapalaya. Ya para Gok, leres. Jayarata niku sing nom. Sing tuwa jenenge Jaya Rapatek Rata. Durta. Sing tuwa Durta, sing nom Jayarata kok njur Rapatek Rata. Aku rak rapal to. Ora apal kok ngandani. Ngatos-atos nggih, ngatos-atos. Mboten mangerto yen waduh. Kowe kenang apa, Bilung? Wah, kula diantem kalih Jayarata. Njur ditendang dugi mriki niki wau malah ngeblegi sampean. Ora apa-apa, ora apa-apa. Awit wis sak rombongan. Kuwi ora apa-apa. Jeneng nunggal Surasaya ora? Nggih. Nggih syukur nek longgar penggalih. Mila saking menika nggih pian kedang atos-atos amargi panyendasaripun ingin naminipun. Waduh.
Wah, ora genah. Ditendang malih, Mbah. Ya, ora apa-apa. Ora apa-apa. Nggih. Oh, mlayu mron. Oh, ancik-ancik. Wis muni meneh kowe, Lung. Kowe iki ora ditendang kowe pancen niatmu arep ngebruki aku. Bilung ki sok nyelo-nyelo. Wong trenguk-trenguk kok nyelo-nyelo kene nibani kok kemeren wae. Nek kowe nibani aku ora njur kepriye. Ayo kowe nibani aku wong ya nibani wong sedulur kok. Wah iya. Ayo diratakake, diratakake. Men wong loro nibani kabeh. Togo kuwi rasane nibani wis oleh kipa. Semene kadik dae mutange kang ngono mriki mamah kupemu. Sawang saka kaduan kok kaya rumangsa ngrekoso mungguing panduluku mulat marang jeneng sira kulup penemban karena dipun tutaken dumateng kadangipun ing nami Jayarata nembe kewala neter kasudibian lan karagan peparingipun Sang Tapa tumrap dhateng ing putra dereng saged mumpuni kinara nimbangi dumateng kadik dayanipun Jayarata. Oh, ora mokal. Merga pancen sing tak paringi marang jeneng sira iku durung sepira. Ya wis kana mundur. Mengko tak rampungane dhewe bab iki aja melu-melu. Mundur saking ayuda. Mulat para wadya bala katon gemuruh swaraning bendhe munya mangungkung. Jenengmu Jayarata, ya dasar nyata kowe sapa? Resi Dana Wilapa. Yen pancen kowe arep mbelani marang Kadang Werda Dipati Kerna, kene majore njajal marang kasudipanku ora mlayu kelakona pendhita pecah sirahe. Cinarita tatklaswana Sang Tapa sigra matek mujijat. Senajan taun ndungkap yuswane ewadene mumpuni menggaing kasudibian lan kanuragan mujijat ing dene watek kang aran Aji Sara Maruta kang tuwuh sangka Pandulu yen katitik pasuryane datan sepintro nanging yen den wis padaken mencrenging nitra kaya mripating Singabarung. Raden Jayarata nyaketi marang Sang Tapa kapandheng dening Sang Resi. Kana dayanira kang aran Aji Sara Maruta lir katumping angin kontal dawah tebih. Bing manah tanpa upami sigra mrepeki marang Sang Adipati Karna.
Karna, apa adimu wis ilang saka Pandu? Yen kowe ora kena tak pringgake becik apa kelakon tak katutake patine adimu si Jayarata. Oh, Dipati Karna dudu bocah cilik Danawilapa. Yen pancen bisa mateni Dipati Karna, aku malah kepengin kudu tok pateni. Nanging yen ora pinter perjaya takon dosa. Kelakon pendhita cilik kuweran gedhe tak sempal-sempal pada welan. Wanjajal marang aku aja mlayu kembali kadigdaheku Karna. Warata Jayawarata untap-untap sasat padha ayuh Karna maju mrene. Oh. Aja sumbar girang gumuyu aku durung kalah. Apa sing ketok nang tanganku? Pusaka iki piandel ngawangga. Kang aran senjata Kunta Gendhewa Wijaya Danu. Kuat nampani panguasane pusakaku. Aku meguru karo kowe Danawilapa kepara ngarep Dipati Karna. Cinarita Resi Danawilapa uninga pusaka ngawangga kang ketingal mblerengi tejane. Aran senjata Kunta Gandhewa kang pinaran aran Wijaya Danu. Ing krusang wiku uga darbe piandel kang wujud jemparing aran Kanjeng Kyai Manik Maninten. Ora sembaranganing pusaka. Sigra ken lepasaken tanpa Gendhewa tumama marang Sang Adipati Karna saka dayaning pusaka kasebat nuhaken Sang Adipati Karna sirna margalayu. Mung elok ing kawontran ilang wujuding Kunarpa salakedaden dadi reca.
Rituntung amber ganggeng lamun mati aja dadi dewa ratu sukma kontrang kantringan raga anglelo kawelas arsa oncating sukma dedencengan pindha ganggeng kulawan lumut manut ilining tirta lambak tumekeng samudra laya lebur katiyuping mandra Durna kula menemban Dipati Karna tuwis tumeka ing pati ngadalah syukur binage sewu sami kaliyan mripat ingin ilang klilipe anane kejaba mung padang trawangan wis ora ana ingkang bakal gawe ribet nggih mboten dijuni padha karo menungsa urip kang sirna rerusuhe nggih ewa semanten kula mangertos sanggih Dipati Karna mekaten kawontenanipun trenyuh raos manah kula karana sampun ageng lelabetanipun dumateng negari Ngastina. Apike Karna nggone tumindak becik Dipati Karna teng Ngastina niku janjane menggo nutupi eleke. Sampeyan ampun banjur ngugem-ugemi demeh wong becik njur lahir batin. Iso klakon njaba alus njero mbradil. Oh, akirang prisa yen ngaten. Mula sampean kudu percaya karo kahanan sing nyata. Oh iya. Lah saiki mangkene Durna, Dipati Karna iki bakal tak tamani kemanden. Ingkang supaya kontale saka ing Ngastina kene tiba ana negara Ngamarta. Banjur sapungkur kedadian iki anakku Kurawa didhawuhi supaya banjur lumahat ing kraton Ngamarta kepiye carane nggonmu bakal nglembut si Abimanyu kinarasrana njugarke tapane para Pandhawa. Sengkuni pinangka tedhak jroning prang Baratayuda badhe kula estakaken Sang Tapa. Ewa semanten tasih badhe sumela atur sekedhik. Upami menika mangke wonten kedadosan Abimanyu dipun panggahi. Lho budi sembadani bangga dirampungi. Yen wonten kedadosan asor juriting Kurawa aja semlang bakal tak tutke saka pungkuran pun to. Sampeyan iku anane kejaba mangkat. Sruwa-sruwi sarwa beres. Oh nggih. Dadi mboten samikirke werna-werna. Ngaten Kakang Durna, kula semanten ugi kula sumanggaken ampun ngantos lena kawaskitanipun Sang Tapa. Nggih pun mangke kula sing ajeng ngaturi prisa lan ngengetaken nyuwun pangestu Remban aja kaya bocah cilik sing ngene.
Pandhita Durna. Kula meneman bakal tak tamani kemandhen. Sawise tak tamani kemandhen putraku diurat muka kandhanana. Sepanjur siaga tata-tata tut prilakuku ngomjongi lakuning para anak-anakku Kurawa. Nggih staken dawuh. Kacarita Sang Tapa Resi Danawirapa arsa angesti marang mujijat. Ingkang katamaken dening reca kunarpane Sang Adipati Karna mapan pinuju pinaringan pangayuman marang Jawata. Kaiden sak solah bawane reca den pandeng kontal elok ing kawontenan bisa tuwiba ana ngalun-alun kraton Ngamarta. Jaya Jatra madeg suraning ngalaga duk mulat marang putra Madukara kataman pusakane Legya Kamidara Tirtanata kula paman sumurupaya ngger dina iki kowe bakal nampa kewajiban sing abot lan para kadang-kadangmu Kurawa kanggo sarana mbubarke para putra-putra Ngamarta ndriyih Abimanyu jaluken yen boten dipun ulungaken budi sembadani bangga dirampungi kepareng bidal tumuli paman sing ati-ati Tirtanata.
Tinon ing pamiyat busana manika warna renggeng kencana obra bandira layu kumitir sinrang pandresing maruta sirna kumaraning wiyat mangkyan kumlebeting duwaja serusu brasta kayu kaprapal ron mawuranjraing bumi ron mawur katyuping angin kukilo ambyar sumebar bidaling para Kurawa kang den pangarsani dening Raden Tirtanata prasasat tanpa kendhat minggah ngarga pating glebyar pating clorot tameng miwah kumlaping pedang yen to kacarita candrane lir Werdangga Sasra werdu wis ngarani kewan lintah angga bayu sastra wilangan sewu kaya lintah sewu ingkang neba jaladri pating glebyar pating clorot manjing wana diwasa griting ancra pasya dadi minggah arga sengkan sen anut bambing kaper lemah miring Rajang Sila kang mangapit mergi kang sempit dupi tumengking puncang arga andulu surya datan kaeksi mracih nayentarina gumanti wengi ewa semu datan kandhek genya lumaksana alon-alon jumangkaing suku sinambi tenggo wijiling sasangka kang kinal gumantining pepadang jumeduling saking bumi tinutuping mega malang kaya remu-remu pepadang ewa semono amu wuy asrining pandulu tumurun jurang tlusup rimba kang genggong liwaliwung tan nyipta marang pringga bae margi kacalan kang denulati senajan to mancing wono kang peteng kumlaping lidah lan tatit sekedap pinangka kinardedamaring lumaku genti kang winursita nenggih kucapo kang kinarya gumantining carita ingkang kagambaraken ing kraton Ngendraprasta ingkang pinuju lenggah para putra-putra Ngamarta Raden Abimanyu angajengaken lenggahipun ingkang raka tetiga Raden Gatotkaca, Raden Antarja, delasan Raden Antasena. Ewa semono rinten pantara dalu datan kendhat lan datan pisasak rikma marang Kang Raindra Sila geni Raden Wisanggeni.
prabawaning katon kang nguwunging gegana nuwus ponang Pancandriya ing kraton Ngamarta ya Batana kawarsa ya mrentani ing saknyatane kraton kang wis kondhang gawat kaliwat wingit kepati-pati satumara mati jalma keplayu kukila kang miber ngungkuli kraton bisa njungkel kapisanan Kamidara lumyating hima piniak maruta mangenter ora mukal yen gedhe panguasane awis kadaya perbawaning pusaka tilaran Niraswargi Prabu Yudhistira ingkang wis manunggal sajiwa marang Narendra Ngamarta ingkang pinarian aran Jamus Kalimasada. Inggih sanyatane iku ana panguwasane kang kinarya tuntunaning kautaman. Pramila senajan to kraton Ngamarta komplang ingkang sinuwun jengkar angupaya marang nugrahaning Jawata. Ewas menawa para ratu-ratu mancanegara kang sami manungkul datan wenten ingkang kendhat bulu bekti ingkang wis konjuk ing Indraprastha. Ananging kocapa sajeng karira ingkang sinuwun nata Ngamarta ingkang pinaringan dawuh pinangka kinarya suing para kawula pangayoming negara para putra-putra putra Madukara ingkang kasih Raden Abimanyu ya Raden Nangkawijaya ya Jaka Pengalasan Pangaribawa ya Gangga Murcita satriya kang wis kundang yen iku panuksmaning wahyu lenggah jajar maringkang rayi uga putra Madukara ing lenggah wonten Dresila Geni ingkang kekasih Raden Wisanggeni ya Raden Jajal Sengara satriya kaundugal kewarisan nanging kaiden marang dewa kacena Raden Wisanggeni labet marang bebener ing pengangkah arsa brasta marang kamurkaning jagat ingkang mungging arsa ingkang raka kekalih satriya pringgondani Raden Gatotkaca ya Raden Kacanegara ya Raden Tutuka ya Bendoraris ya Raden Guruputra Surya Narada lenggah jajar maningkang raka ing Jangkar Pertala Raden Antarja ya Raden Rupatala ya Raden Sena Putra
tanapi Raden Antasena kang tansah jagi marang tata rahayuning para kawula. Delasan para narapraja kang tinanggenah mranata marang para kawula kang samiya. Ngabyantara dedetan wenten kang samya sabawa. Roning mandura datan ubah maruta datan lumampah. Marmane duk rikala semana Raden Gatotkaca pi Raden Antarja datan uninga wonten pundi cumandhaipun para sesepuh. Estri manah arsa dangu marang Kadang Taruna. Kepareng lucita indriya kang kawijining lati. Dimas Wisanggeni. Apa Kakang Abimanyu? Kang Mas Gatotkaca lan Kang Mas Antarja rawuh. Prayoga banjur diaturi pambagya rawuh Kadang sekloron mengkono. Katon lir sarira tunggal
katono sang abagus Duk manuksma ing wirata Kadu prastya myang garwa binjang kalamunta cidra rinampuka para Kurawa sak sampunipun lenggah ingkang diprayogi ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti wonten ngersanipun Kang Mas Gatotkaca saha Kang Mas Antarja. Iya Dimas Abimanyu tak tampa pudya astudinipun Kakang Tampanana. Wis tak trima. Dimas sungkemarang pun Kakang pudya pangastawanipun Kakang Tampanana. Kula suwun mugi dadosa jejimat. Kang Mas Antasena kula ngaturaken pangabekti tak tampa. Aku ngaturke sungkem ana ngersani Kakang Gatotkaca lan Kakang Antarja. Iya Dimas tak tampa. Yayi Wisanggeni wis tak trima. Kakang Antasena ketok entas klithah-klithi mlebu metu kok. Njur mak strek lenggah. Rak ya padha slamet to Kang. Waras. Nek ming njur jagungan terus ora oleh mlebu metu ya keju kok ni. Ya rono ya rene ya rono ya rene lah. Kowe mono do kuat lenggah njur ngendikan lah nek kaya aku iki. Lungguh ora nggo slemek saka ngomah. Kesuwen mangsuk angin. Wah iya kulinane iki anget-angetan terus. Mulane kuwi. Menapa wigatosipun Kang Mas Gatotkaca lan Kang Mas Antarja rawuh menapa sekinten. Wonten setunggaling para kawula ingkang anggadhahi raos mboten narimaken utawi kuciwa saklebetipun Wa Prabu Jengkar saking kraton Indraprastha. Lajeng kawontranipun negari dipun pasrahaken dhateng sedaya para putra-putra. Yen miturut seka guteng akeh kaya-kaya ora ana kang padha darbi rasa kuciwa. Lan ora ana bedane karo rikala diasta Wa Prabu sadurunge Jengkar. Malapun Kakang mireng pangudharasane para kawula mangkene. Mung mbok menawa Jawata maringake besok akhir tembe kuwi yen diparengke. Ingkang supaya nyambung lenggah dampar gumanti nata iku kasuwun malah Dimas Abimanyu. Ing mengkata menika mboten kula gadang-gadang lan dereng dumugi titi wanci. Kula midhangetaken ngendikanipun Kang Mas kaling mekaten raos manah kula kados bombong tanpa pepindhan. Syukur Dimas. Banjur kang perlu pun Kakang bakal kepingin pitakon. Duk rikala Jengkar saka ing kraton Wa Prabu tuwin para pepunden bakal nggayuh Wayu Tirta Widayajati. Mbok menawa Dimas uninga ana ngendi cumondoke dadiyen pun Kakang sak mangsa-mangsa oneng kepingin bakal ngawuningani lenggahe para pinisepuh wus mangerti. Ingkang mangertos bab menika sanes kula nanging Dimas Wisanggeni. Banjur kang angka loro pancen uga ana wigatine. Sakjerone catur ari wilangane. Negara Ngamarta miturut loking para kawula kaya ana Prabawa ingkang kurang prayoga.
Iki apa pancen ana ingkang jalari apa pancen perbawaning bumi kraton Ngamarta apa iki dayaning wahyu bakal lenggah ana negara Ngamarta. Dimas Wisanggeni matura. Kakang Gatotkaca lan Kakang Antarja upama ta mundhut prisa kaya mengkono mau apa kira-kira ora kleru. Panjenengan iku luwih sepuh tenimbang Wisanggeni lan Kakang Abimanyu. Ya yuswane ya mumpuni mungguing kawruhe. Apa ora bakal dilokke para kawula yen padha uninga? Ngendikane Kakang kekalih iku mau padha karo rumangsa ilangke. Iki miturut penemku ngene ni. Wong loro kuwi padha takon kuwi rak jalaran saka jupeting penemu. Isine njur takon karo Abimanyu mbok menawa ngerti ora ngerti kowe. Aja tok anggap demeh sedulur tuwa kok takon karo wong nom kuwi ora kleru. Yen wektu iki ora kleru. Yen jaman wingi-wingi kuwi sing nom kudu nggugu karo sing tuwa, nek saiki ngendi sing bener digugu. Senajan to kowe bayi sik abang, nek pancen dasare kuwi di penemu kang becik, duwe penemu sing bener wajib digugu karo sing tuwa-tuwa kaya ngene iki ngono. Oh iya. Ana pasemone para pinisepuh aja rikuh lan aja padha duweni rasa ingkang lingsem. Yen pancen ora ngerti senajan to tuwa kena pitakon karo sing nom klebu dadi pasemon kebo nusugudel rak ngono. Lah tegese kebo nusugudel kuwi apa? Kuwi kebo kebangeteng. Ora ngerti duga prayoga. Wah, masing ora ngerti kiblat ki malah kowe. Iso ngendikake kok dadi ditakoni kok manggrubyuk-grubyuk. Kebo nusugudel ki ya maknane kadangku sepuh padha takon karo sedulur nom. Lah aku mengko muni ngono drani madha kowe. Ya pancen bener ngono kuwi aning penemu ki mbok menawa kowe arep ngetok-ngetokke kepinteranmu rak. Nek kowe iso ngono ki rak ketok wah moncer tenan ngono. Nek jane aku ngerti ni. Banjur aku nyuwun prisa, upama to Kakang Gatotkaca murid prisa kaya mengkono apa kira-kira aku matur ora lingsem ora. Aku ya ora. Yen miturut ngendikane Wa Prabu rikala bakal jengkar. Iku bakal cumandhuk ana sesukuning gunung Siulaulu. Antarane Wa Prabu Ngamarta lan Wa Bathara Kresna kuwi beda papane. Banjur antarane Wa Prabu Ngamarta lan Bapa Janaka ya beda papane awit yen Bapa Janaka kuwi didhawuhi tapa ana jroning alas ingkang pinaryan aran Tibrasara ingkang ora adoh karo alas Randuwatangan. Lah mengko yen pancen wis nampa wangsit salah sawijine